Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat al-Lailil Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awwal alladzi zat arsal kang utus sapa ladi Rasulullah ing utusane ladi bil huda lan wa dinil haq lan agama sing hak. Li zirahu supaya ngetokno sapa Allah. Bu ing hadati. Misale yahlibahu tegese mola. Bahu yahlibahu tegese menangno sapa Allah hu ing hadatin aladzi ing atase agama ngalahno ing atase agama kulis kabeh iktin. Ejami il adyani kabehane pira-pira agama al mukhalifati kang nyulayani lahu maring hadatin walau kariha senajan to gedeng soal musyriku nat pira-pira musyrik dalika imkon mangkono idhar ya ayyuhalladzina amanu hal adullun tanun wan ning sun misra kabeh ala tijaratin tunjiku kang nyelametno apa tijaro ke misra kabeh ora nunjukno to ora nunjukno ingsun basa jawa waduh nak cara wong arab mas ya. Iki rungokno ya, mulane iki kudu enggak dadi wong Jawa. Apa perlu saya tunjukkan, apa perlu tidak saya tunjukkan? Nek cara pertanyaan wong Jawa cara. Apa? Apa perlu saya tunjukkan, apa perlu tidak saya tunjukkan? Enggak apa-apa. Gak bahasa-bahasa Arab. Kenapa kamu tidak makan? Berarti apa? Tidak makan. Apa yang menghalangi kamu tidak makan? Loh, ya. Rungok-rungok. Apa yang menghalangi kamu makan? Apa menghalangi kamu tidak makan? Boso Jawa, boso. Misalnya ke orang nikah, apa yang menghalangi kamu tidak wayo? Kok bucu pak? Apa maksudnya? Apa? Oh iya. Apa yang menghalangi kamu tidak nikah? Honorane kan? Kenapa kamu? Quran. Gak singgung mana aka. Makanya Quran tuh dua kali. Ma mana aka antasjud abe ma mana aka Allah tasjud. Iku ketok bahasa Jawa ya mirip bahasa Arab. Mestinya yang benar kalau nuruti logika kan apa yang menghalangi kamu tidak mau sujud ke Adam. Apa yang menghalangi kamu tidak sujud. Wong faktane ora sujud. Mestinya menghalangi dari sujud. Kira tau mikir balik orang arah mikir orang. Orang-orang tuh nang balik gitu. Orang tau sujud ni. Iblis. Balenya ya. Apa yang gak bakas masalah? Apa yang menghalangi kamu? Tidak ayo ya lagi. Kenapa kamu tidak ayo? Takut istri? Gak ayo. Apa mimpinya? Makanya Quran ngulang dua kali ma mana aka antasjud sampai ma mana aka alas lah saiki hal adulukum nyopodo nak ijo mana nih opo toh ora nunjuk da ingsun itu bahasa Arab jelas apa laku lah begitu hadis itu Nabi nak indikan ala aduluka ora kok tapi maksudnya aduluka ora aku lah masalah ngaji mungkin sinau senanan. Apakah tidak saya maksudnya
apakah perlu saya tunjukkan? Tapi kita bilang intinya ala adiluka. Ala kanzin min kunuzil jannah. Qalu bala ya Rasul qol la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil arsy. Wis betul ngaji wong waras tenan. Kena nggo kulaan gratis penak lah pokoknya. Nah, jadi ngaji. Berarti apakah perlu saya tunjukkan perdagangan yang menyelamatkan kamu? Apa bukankah perlu? Angel. Nek gak ngene ora tau lek sinau. Aku yakin nek seneng omah kitab dilempit terus. Tidakkah saya? Tapi ning bahasa Indonesia ngono, tidakkah ya? Gak misale lho, misale. Pokoke ning Quran jelas diulang dua kali. Ma manaka antasjud? Antasjud. Lan ala tasjud piye misale lane rada gum saida ora usah engke ana la saida bareng. Mal mana ala takuna minas sajidin. Makanya ada ulama sing nakwil ngene, Mas. Ma mana'aka ala takuna minas sajidin. Tapi tetep nak ning Jawa langsung paham, tapi nek wong Arab malah mestine ma mana'aka antakuna minas sajidin. Apa yang menghalangi kamu? Oh, kadang ini tidak otomatis loh. Kenapa kamu tidak paham? Apa kenapa kamu angel-angel? Asmoh, soalnya monas. Min ada bin sang sikso alimin kang lara no muklimin tegeseng lara. Fakaan nahum kaulu naam. Fakaala tuk minu nabilah. Tadumu nanti tegeseng lagi no sirokabe alal iman billah rasuli. Waktu jahidun dan berjuang sirokabe fisabilillah bi ambalikum ma'an. Ya berjuang iku nganggo amal sing kalong. Lah saiki alhamdulillah entuk amal. Falaku sae. Berjuang nganggo amal sing kalong. Saiki alhamdulillah kalong. Entuk kalong. Dadi koyo apa apike zaman akhir? Fid dunya hasanah. Ora. Fil akhirati muga-muga hasanah. Iya lah aku butuh muka-muka aku nanti kena hisap bes. Lho dhisik jenenge berjuang Mas iku dhuwit kalong ya. Dhisik nyebaro Islam dhuwit kalong. Saiki nyebaro Islam dhuwit tambah ya Allah. Iku fit dunya wa fil akhirati muka-muka. Ya Allah. Ya enak tenan ya. Enak tenan. Kalang ya jenis berjuang ku kalang gitu. Ya Allah. Tapi pangeran rapi ya. Dalikum ta mengkono-kono kabeh khairun wa apik lakum uti sira kabeh ing kuntum lan sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh innahu sak temene ikilah jihad khairun lakum fa'alu mengko nglakoni sira kabeh hu ing jihad. Yaghfir mongko nyepura sapa Allah. Jawab bisartin dadi jawab syarat muqaddarin kang den kira-kira ana. Intaf alu. Lamun ngakoni sira kabeh ing jihad yaghfir mongko nyepura sapa Allah lakum dunubakum ing salah-salah sira kabeh wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtihal anhar. Wa masakinan boro-boro tempat thayyibatan kang suci fi jannati adn. Ing dalam swarga-swarga pemukiman iqamatin tegese swarga pemukiman dzalikal fawzul azim. Wa ukhra ay wa yu'tikum lan maringi sapa kang sira kabeh nikmatan ing nikmat ukhra kang liya tuhibuna kang seneng sira kabeh ing nikmat yaiku rupane nasru minallah wa fathun qarib utawa nikmat sing ukhra pertolongan minallah fatulan kebukaan qaribun kang barak wa basyir lan ngekeki seneng sira kabeh al mukminina ing boro-boro mukmin bin nasri kan pertolongan wal fathilan kemenangan nis paling gak seneng-seneng mek ngayal wa seneng-seneng pokoke dadi kiai kudu wa basyiril mukminin. Wong iku seneng no uripe ruwet kok mbok susah no. Ora ana ning Quran wa ahzinil mukminin ngono sing ana wa basyiril mukminin. Ya sing ngene iki ora ahli swarga iki gayane wis ahli swarga. Ora paham gayane wis paham. Ora payu-payu gayane wis payu. Wis ngono tok sabek no.
Derajat ana tok opah nggendong anak ape apa. Ayo le disuting brio. Rasane piye? Lho grup kene ono lho Mas, wis kiai isa-isa. Bareng ro kancane ro astagfirullah. Ije isa-isa ning kuwen ning ngibul napa? Sing ora ono. Masak bareng. Ya Allah. Ora ning isa-isa sing apik ora ning gone apa? Kocan sing ngisor. Ya Allah Mas. Isa-isa. Isa-isa ya. Ana sing isik gendong anake. Sing krana wedi bojo lho. Mayoritas. Ya Allah. Rasane piye? Enak kok. Wong di bojo seneng pirang taun iki rata-rata. Mesrane pirang yo. 5 bulan. 5 bulan iki sampe piro-piro? Piro? Sampai 3. Wah. Wah. Tahun wis apik ya. Allah karim. Pangeran saking roh kelakuane kaum lelaki sampe bayangno ning swarga kuwi bakasane yo babon wae. Tapi ra nyapu ya. Enggak, ora nyapu ya. Yo ra di anak ya ini swarga ya. Enggak gedeng. Ya ya ladina amanu kuno ana sira kabeh ansor wahi ku dadi wong sing nulungi apa. Pancen nek ndelok potongan huruf iso diwaca ansoral lillah napa? Ansoron lillah. Ya kare alife Mas. Melok ro tak melok lam. Nek melok ro ya ansoron lillah. Lah nek mengguri ya ansor wa ya ana ah sekarang mikir kapit-kapit ora mikir semaan wes ya kan cara ora ngaji aku serah maksud aku serah raine wong-wong ansoron lillah utawa ansor berarti alife maksud ngarep ta guri ai lidinihi wa fikiraatin bil idofa berarti kira kunu ansarallah ana kira ah kunu ansarol lil ya ana ya siti ana tapi padha sapae tenang nyapa padha raroe ana masih maca iku kira ah sapae ora kira ah padha raroe ansarallah ya ora krungu ansaronillah tidak ana sing ahli sapa iku padha-padha sapa ora padha-padha ora. Tugale rong mabuk, Mas. Iyalah umat Islam kok mabuk dari kiai sing pengalam. Ora iku umat Islam, kok Islam sing kumat. Dadi wong mok loro tok ya, nek ora umat Islam ya Islam sing dur di makome. Dur di. Terus sing kumat kan wis dadak. Nak makome wis panak wis. Kumat wis. Makom panak. Jangan-jangan wis do panak kabeh. Tapi ning daftar wali orang mlebu. Lagi kumat. Kama kola kaya oleh dawuh sapa apa? Al makna te maknane iku kama kola kaya oleh dawuh sapa Isa bin Maryam.
Al makna te maknane ngene, kamakan kaya ala ana sapa al khawari ning pirang-pirang khawari niku kadhalika kaya mengkono-mengkono ansoron dillah. Adzalu kang nunjukno e wadzalika. Kadhalika kamakan al khawari niku kadhalika adzal kang nunjukno ali ing atase dalik apa dawuh qala Isa bin Madu. Imam Suyuti bingung ya, Pak. Ono kola barang mesti nek ada lu alaihi isab. Ya aduh, aduh. Iya toh kok kakean kola to Bu. Mung. Ha, gue sekali-kali mikir rapi dato to Bu. Kitabmu ono kolane? Kama qala Isa bin Maryam maril hawariyin. Al makna te makna ngene kama kanal hawari. Kadalik. Maksudnya ngene ada rumah noh, nak ikir apa kebangetan? Wong ansor, ansore kanjeng Nabi, iku kon mirip ansore Isa. Jadi pengikut dipadakno pengikut. Jadi gamane nak ya ayyuhalladzina amanu kunu ansorowahi ekal ansor. Kaya ansore Isa. Nah, tapi Allah iku ora bakas kunu ansorowahi kok kama qala Isa bin Maryam lu. Mestinya kan pengikut itu koyok pengikut. Nah, terus dari Imam Suyuti terus ditakwil. Hei, wong-wong sahabatnya Nabi, kue koyok wong ansor mbek Nabi Isa. Koyok ansore Nabi Isa. Lah ceritanya ini loh ceritanya. Pas Isa ngomong juk tulung terus ditulung. Jadi berkewedi Imam Suyuti kewedi nak wong jare kong kaya ansore Isa kok malah contohnya kamakola Isa. Sing kuatir ngono ya sapa le Mbah. Maksude wedi-wedine dhewe, kuatir-kuatire dhewe. Iya, dadi ndekne iku wedi mbek gobloke wong ngene-ngene iki lho Mas. Pangel sampean terang lho. Yo. Yo iki nak salah paham. Yo lucu kan. Maksudnya bener ya. Dong ya. Mestinya kan adba kiase be adba. Berarti ansoru Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kon koyo ansoru Isa. Lah tapi kok ayate kama qala Isa. Dong ya. Ternyata maksudnya mahalun saite ku kama qala Isa sing direspon nahnu ansoru. Iya, babas udon nganti ngono ya. Oh ya. Sudane bener-bener. Dang ya. Mulane enak ngaji ya gak mikir cara ki sira dhewe piye kok ana kolane. Kola-kola kok terus. Kama qala Isa bin Maryam lil khawarin man ansori. Ilallah. Eman tegese utahe sapa iku alan sor wong sing gelem nulungi aladina ya kununa kang ana sapa aladina ma imu tawajjihan ila nusratillah mutajin mutawajihin ajane ya mutawajihin tapi nak mutawajihan ya sing ingsun iku mutahajian ila kana sing mutawajihin to pun ana mutawajihan ya berarti nak mana ni kan ngene mestine kan ngene ansornya Nabi Isa itu alladzina yakunu namai mutawajjihina ila nusrati dana mutajian ya sing mai iku ojo dak sitok-sitok ora ono sing mutawajjihin sitok ae kabeh mutawajjihan gak cara kowe ora kena digawe ukuran misale ayo cong bareng-bareng yakunu namai ayo bareng-bareng mutawajihina anak mutajian berarti ingin ayo cong bareng-bareng aku sing aku iku mutawajih ya sauni-uni mula sementing paham muna seneng Imam Suyuti sing maca kitabe aku seneng iya maksudnya selain detail ikhlas terus gak didal-dal seneng maksudnya harus paham ikhlas terus orang tidur ya seneng orang tidur
Iku kasut, iku kasut. Kasut tarjut. Kamu apa kang? Dikulak ora apa-apa. Sing mentolo Tuhan melarat iku sapa? Tak apa ya, ikhlas nang. Ngapain suka ya, malah ngel-ngel wong nak melarat tuh. Ya kan mestinya kan ya kudu nama i mutawajihina bila nisrotillah ya ora usah lah nak mutajan berarti mak yo ingsun ingsun iku jadi hal songko ingsun tapi normale kan bareng-bareng ning sara ya mutawajihina apa ora ono mosok sitok ora ono. Yo. Ya tapi kan lho gak maksudnya ngene lho cara teori kan ansor iku dimausuli alladzina. Bar alladzina diselah yakununa. Ya berarti kan mestine ning bab iki aktore kan gak Nabi Isa tapi al ansor iku alladzina. Lan alladzina ya mutawajjihin. Maksudnya cara linear lho. Tapi wong mai ya ben apa? Sing mai iku. Ajak mikir lumayan ya rodok. Tujuan kula setunggal ya ben wong tau nikmati ilmu ra men dhuwit maksudnya. Lho kula nak di kitab ya naskahe salah ora iso suwengi ra iso terus. Nah ya tenan. Aku dhuwit iku gak pati mikir. Ya ora njer mikir. Dari kopi tadi. Dari kopi tadi. Kaya lho atak muruna nasa terus digo dalil mubalek ora iso nglakoni ngono yo tersiksa. Tak eling-eling bapak ngrungokno tambah bento. Mbah iki tenan. Iya, mbahmu yo duka tenan Mas. Wong Nabi kok ditiru, Nabi ku beda. Terus mbahmu cara sinti kasuti ku kiai ora apa-apa, kiai kadang salah ngene ora. Nabi dikasih pangeran dihasuti sampai Abdul bin Ubay. Lha coba nyun sewu tanpa ngurangi hormat ning sahabat. Ketika Rasulullah wafat, rungokno, ketika Rasulullah wafat, kan mau dipimpin Abu Bakar. Nyatanya orang Ansor kan bilang minna amir wa minkum. Itu enggak punya akibat apa-apa. Mergo Abu Bakar. Ora punya akibat apa-apa dilawan minna amir wa minkum. Amin. Ora. Dadi cara Gus Abik milih nomor 1, sing iki nomor 2, sing iki nomor pira 3. Gak apa-apa. Apa nomor 5 kuwi. Kan gak masalah. Kok mau mukhalif ning kapit kan ono to. Iya kan sebetulnya ketika Nabi wafat itu orang juga nentang Abu Bakar kan? Ya. Sampai orang Ansor minna amir punya akibat enggak kan terus orang Ansor dihukumi munafik karena nentang Abu enggak kan sekarang ini cara orang Ansor gue ku pendatang kok mimpin aku saya lah saya ngono lah saya ngapa maksudnya Nabi ku beda maksudnya Nabi ku Nabi ku sensitif banget pangeran Nabi kedua wali ini tapi kan ya wali juga ya jelas man ada li walian faqad adantuhu bil harb wong nentang waliku dewe Allah padha karo nantang aku perang iya wis nah ya wali ku wali untungnya yuk ada api ancora gampang masuk no bar Indonesia wali kok kasut terus kawalal khawari nah nahnu ansor wal khawari ini ku aswiya wisa ku pilihan-pilihannya wong Nabi Isa wahum utai al khawari awaluman kawitani wong amanakan iman sopuman bihwan Isa iman secara benar
Bakane lan ana sapa khawariyun iku isna asar rajulan wong 12 lanang minal khur. Saking khur, lamanane khur wa al bait sing putih al khalis. Jadi Nabi Isa ganteng ya, lalap di pengikut rolas juga ganteng-ganteng. Jadi orang umat ireng ya lagi-lagi. Di sini aku mati Nabi Isa rolas itu putih kabe. Ganteng kak. Lah orang ngelak aku lagi-lagi. Wakilah kanu kosorin. Iku tukang binatu. Jadi aku nunggu, tukang binatu masa di sini orang setriku. Ana mule zaman Nabi Isa sok sono. Yo tukang rapekno lho. Lewat Londre. Lewat Londre lewat. Apa tukang tapi wong dhisik jenis gaya ya. Dadi orang-orang kaya dhisik kuwi semua nyuci klambi dhewe punane kuno semua. Mulane ana budak ana amat kan gara-gara tuan-tuan. Mulane Abu Lahab diregani pangeran kan perkara hari iku ndekne ngepel dhewe. Perkarane sapa? Suwaibah dikekno Sayyidah Aminah. Dekne biasa ngopi dikekno ngepel dipelno nyabu koyo muni mau disapa. Lah saking senenge Sayyidah Aminah duwe putra dikekno ya Suwaibah iku. Dikekno. Ya berarti dina iku andekne ngepel dhewe. Nyabu dhewe. Dia ngopi dhewe. Mulane terus lha iku sing termasuk digo dalil Said Muhammad ya umume wong-wong sing qol utawa sing anakne kan idza kana ada kafirun sapa larah Abu Lahab kan tiap dino Senin iku yukhaffafu anhul adzab idza kana hada kafirun jaa adamuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil isnaini annahu yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Oh, apa le guru-guru to. Ah, aku di sangune gelem apalane ra gelem. Fama dzannu bil abdillazi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Nek sing guru ora ahmada, wa mata muwahida. Ah, valen ya. Ayo. Idza kana hadza kafiron ja'adamuhu kitabat yadahu fil jahimi mukhallada atahu fil yaumil isnaini annahu yukhaffafu anhu lissururi bi ahmada famadzannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruron wa kan wa mata muwahida. Abu Lahab sing ja'a damuhu kang teko apa damuhu ngritik Abu Lahab dikritik bitabat ya ta sing fil jahimi sing ning neraka jahim iku selawase lawas iku wae nak dina Senin yukhaffafu adhul adab adabe diringakno mergo lisururi bi Ahmad mergo pas iku seneng lahirin Nabi Ahmad yaiku sampai Suwaibah iku dikongkon. Ya kon ngurusi sinten? Aminah. Pokoke kon ngurusi pokoke dina iku Abu Lahab ngepel dhewe wis paling yo mau koyo munip po lho koyo. La famadzannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmad masruran. Iku Abu Lahab sing kafir. Bagaimana dengan wong mukmin sing sauri-uripe dintekne nggo seneng Kanjeng Nabi Muhammad. Terus wa mata muwahida pas mati yo tauhid. Lah iku terus Said Muhammad iku di beberapa makalah cerita di debat orang sing iku mau berita Abu Lahab apa yukhaffa iku mau berdasar mimpi misalnya atau berdasar apa kaya Abu Thalib jari ini berdasar mimpi di beberapa peristiwa. Said Muhammad duka. Dia duka mau terus cerita macam-macam. Ya, ngaji, mulane ngaji ya, ngaji. Ngaji. Ya golek-golek tapi ya ngaji. Wa kan lan ana sapa khawariin qasarin iku tukang binatu. Ya khuruna kang napa mutihna. Sapa khawariin asya bae pira-pira pakenan. Ayu bayidunaha tegese mutihna teng rapekna sapa al khawariun ha ing
Anak labine Sabang piye? Wong ngene-ngene iki ora usah dilebokno. Aku ora keprotes. Anak labine ireng diputeh opo piye? Ah, cangkemmu elek ngono. Malah aku tak manani tukang rapekno, no? Tukang rapekno. Ngrapekno wis opo piye? Kok fa'amanat mongko iman sapa ta'ifatun sekelompok mim Bani Israil bisa kan. Maksudnya iman secara benar. Wa qalu innahu abdullah rufi akang den angkat sapa Isa ilas sama. Wa kafarat lan dadi kafir sapa ta'ifatun sekelompok likaulihim krana pengucape ta'ifa innahu ibnullah. Saat temene Isa iku ibnullah anak Allah rafa angkat sapa Allah hu ing Isa ilahi maring Allah. Dadi Isa ilang manjen melok bapake saiki. Kandani. Pare, terus fakta talat mongko perang, mongko saling geger sapa atau ifatani. Dua kelompok. Pak ayatna mongko menangno ingsun kowe natekse menangno ingsun alladzina amanu minata ifatan sing kelompok loro. Ala adu mengatasi ngalahno ngatasi musuh alladzina amanu atau ifal kafirah. Fa'asbahu mongko dadi sapa alladzina amanu dhahirina menang kabeh. Golibina dikese menang. Prawaca sarai maknane golibin. Fakta talat atau ifatani wa dhaharat al kafirah. Dadi sempat sing keliru iku menang. Hatta ba'atsallahu Muhammadan sehingga ngutus sapa apa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam terus dhaharat al mukminatu alal kafir. Maksudnya itu, makanya menang itu jangan pernah kamu artikan fisik kayak perang. Karena kalau contohnya perang, beberapa peristiwa orang Islam itu kalah. Makanya kalau ingin ngaji tafsir Munir, kudu disosialisasi. No, dawe tafsir Munir kan fa'inna hisbawa humul ghalibun bilhujjah. No? Bilhujjah, karena itu yang abadi. Karena kalau disolah kekuasaan, kita akan sering kalah. Mulai nyun sewu, zaman Nabi saja pernah kalah di perang Uhud. Jadi kalau menang kalah dipakai ukuran kebenaran kan jadi repot kan? Belum sih, sekarang negara-negara Eropa Afrika ya. Muslim terbelakang kan itu bal-balan tenan apa? Ya terus, ya banyaklah contoh-contoh fisik yang cara perangi, cara dohir itu kalah. Makanya aku kudu ngaji khatam. Ternyata di kitab-kitab banyak itu diterang menang itu bil hujjah wal barohin. Ya bil hujjah wal barohin. Karena pada akhirnya agama ini masalah logika. Kalau nu nak ngaji Quran mas, ini cerita tak hadis bin. Kalau paling seneng mau cak ayat watamat kalimatu rabbi. Karena kalau kita sebagai manusia, bahkan kita kalah dengan diri kita sendiri. Kau nak katut babon, katut harta, tahta wanita. Kau wis kalah ambek awakmu dhewe. Ora usah wong ra soleh ngalahno kowe. Kowe sing soleh lah iku. Solehmu soleh sedang soleh. Nek goling yo goling tenan. Wes aku ora usah ana sing ngalahno wong liya. Muring-muring mbek bojo pegatan akhire jomblo. Bareng katut babon, katut wong nakal misal, utawa katut wong salihah sing doyan dhuwit. Ana salihah ra doyan dhuwit, ha oh idiot. Enggak maksudnya kita dengan diri kita saja sering kalah. Ora usah wong liya. Ajajal. Hafid sing biasa semaan bareng tuk sidik kok enak sing ora hafid. Hafid tuh ngapalo wangele ngono jare enak sing ora. Kalah. Nung kok bareng duwes terus, bojone ngamuk, apa nak terus warek. Loro-loro. Kalah. Kalah. Makanya penting al-khana. Allah itu di bab-bab tertentu itu enggak pernah cerita kita, cerita dirinya sendiri. Wa tammat kalimatu rabbik. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Jadi sudahlah itu wilayahnya Allah. Fa inna hisbahu mul ghalibun siti istana Allah ya hujjah kul falilail hujjatul baligh. Kok wong-wong do GR sebagai aktor Islam ra usah ngono, kan nak pidato-pidato wae. Nak golek-golek wae. Golek-golek dakwah maksudnya. Kok usah sudon temen. Golek-golek kemenangan Islam. Tapi kita di Islam itu enggak pernah aktor. Ngajar Mbah Mun ana wong di ijazah rene ben kampunge apik kabeh balul ngendal huda. Itu. Lu nyata lho, jajal Quran yang kita hafalkan jajal. Wa tammat kalimatu rabbika sidqaw.
liuhikol hakko wa yubtilal batin. Sebagian ayat liuhikol hakko bikalimati wa yuhikul hakko bikalimati. Itu tak cari mas ayat. Yo maksudnya tersiksa. Karena apa sih Allah kok gak tahu muji kita sebagai aktor. Tapi yang dipuji kok. Tangan-tangan ya bener Allah. Misal, misalnya ini ya. Toha misalnya. Mubalek. Disik misalnya mondok melarat. Saiki sugeh duwe akeh. Ngelawan awake. Ngelawan awake bahasa kasar. Ngelawan nafsune angel temen. Iku perjuangan gak? Perjuangan. Sering guling tak sering menang. Sering guling. Sering guling. Udah bangkit mana? Wes lah, kan usah bang. Engko sing jenis hak demi hak akhirnya kuper. Bareng kuper dosane suud dan wong liya swala kabeh. Engko angger jenis pergaulan moderat ketemu sapa wae, akhirnya katut MC. Podho kabeh. Sing jenis kuper muga istinabul asam wae ketemu wong mari dosa ngrasani, jebule tukang suud. Sing kumpul-kumpul wong duwe WA-ne. Terus sing seneng ngaji sebule gadari fardhu ain. Sampun. Sing sering samtang bebek kiai kadang disalamno duwe fardhu ain. Sing sugih bleh gedher duwe subhat, sing larat duwe fardhu ain. Duwe jatah susune anak iki disalamno templek. Terus sing bener sapa jajan? Enggak ada. Kan bener kon ndungul robana dolamna. Terus malaikat jawab wis roh. Pas mrene robana dolam jebule malaikat jawab apa? Wis roh. Nak ngono ora apa-apa. Apik kok gelem ngaku. Dengar. Rekawali robana dolam dawa. Nah. Kemenangane Islam rungokno iku nak ngaji Quran mesti wa tammat kalimatu rabbika sitqa wa adla. Jadi Allah cerita kemenangan dhewe. Lah balen Allah ku cerita kemenangan. Ya sudah berarti liu dirahu ala dilikuli dinawah yaghlib ala dini weri sudah. Pokoke pada akhirnya tatanane Allah semenang wis agak penting aktor. Aktor gulang-guling. Eh sapa contohna sapa aktor sing gak guling? Misale pilihane dakwah terbuka. Ya mau eling harta tahta wanita. Sing tertutup kuper. Terus pegawai nyalan uang gimana? Terus apa lah lagu nih uang-uang saya soalnya tertutup, geremeng nih. Gak tau bagi ya? Merengut. Ayo gue sing piye. Terus kok sing seneng ibadah mahdo, mesti sosialnya jeblok. Sing seneng sosial, remati. Guling. Ya tadi kalau balik ini gue pentingnya ngaji Quran. Jadi Allah itu nak cerita kemenangan. Mesti di senatan yang di. Wes ajus paling gampang jus songo. Ketika Allah cerita budi, wa watawadu na'an nagero dati syaukati taku nulaku. Terus wa yuridu wa ayu hikol hakko bigalimati. Sampai saya tak berdei. Gue nak mau Quran kaya aku, ngerti. Ashabu Rasulillah wong soleh kabeh. Apalagi itu ahla badrin. Apa? Itu ahla badrin. Ternyata ala badrin ya manusia. Jadi itu perang kok mesti kalah. Ada ojo. Jadi ala badrin dijak perang lawan musuh sing mesti kalah. Nyatane ya ora gelem. Mulane mbek pangeran digoslok wa tawaddu na anaghira tati syaqati takuna kum kowe ora kepengin perang mbek sing empre-empre sing mesti menang. Ambek Allah kon nglawan pasukan sing mesti kalah. Iku pasuk. Tapi jare Allah ora adepi. Lu bareng nurut yo nurut pas gayane nurut. Nggih Gusti, tapi gremeng nggih, gremeng. Mulane pangeran nak cerita, iki ashab Badrin apa meneh sahabat liyane? Afdal-afdale sahabat ora ahlu Badrin. Apa nyantan Nabi, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Ya dong gremeng. Takoki. Pening ndi pe mati. Sampai kaan nama yusaku na ilal maut. Lu itu sahabat ya udah lucu nih. Lah perang nah gak gue pedang nih. Gak gue pedang gak gue jaran. Oh pedang gentena. Tapi perang kok pedangnya gentena tuh nih. Lah ini pada takut. Berarti tempudi kok ijing-ijing. Pada mati. Ternyawa. Mulanya Allah nyifati ahla badrin pak sikul.
wa inna fariqam minal mu'minina lakafirun yujadiluna kafilah jare sapa sahabat sopan-sopan nemen mbak wae bantah ya bantah yujadiluna kafir itu bantah nabi biasanya jenengan rasional kok kali ini kok ndak dan nabi ku yo lucu yo ra jawab yo nek ora gelem yo aku tak mangkat dhewe kalau akhrujanna walau waktu nek ora gelem aku tak mangkat terus jari sahabat, wah kita gak rido nak jenengan mangkat dewe, boten tetep darah. Tapi saya ramah masuk akal tetep ramah masuk akal, gremeng tetep jalan, wah. Melane coro sampean sebenarnya tentang aku pilpres aku ya tenang, serai-rai ingin itu. Nabi sing nabi, wah yuzar di lunaka. Bukan terima kiai, melane jadi kiai sing hati gede santai, wah, no. Tapi nak kowe gawe majelis tafsir terus muni kaya aku. Lah iku tak tentang tenan. Iku malaikat sing nentang. Malaikat. Imam Suyuti tangi. Nah nek gawe majelis gawe majelis saya tapi ora usah muni kaya apa? Kaya iki masalah apa? Yujadilu nak kafil. Nah ternyata ketika Allah menang iku Allah ya ora ngakoni Ahlul Badr. Sing diakoni ya awake dhewe. Dhate Allah ya beleku pangeran yo kadang utuh niki. Bareng perang kan menang. Lho menang iku Ahlul Badr kan seneng pas wong jenenge menang. 313 musa wong 1000 ba 300 wae menang. Yo gae jenenge manusa ustaz yo. Sahabat juga manusia. Yo papa Mas buang gak. Ambek pangeran malah dielung. Falam taktuluhum walak. Ora semenang aku. Jadi pangeran yo urik. Neng bab perang Badar itu Ahlul Badr ngaku menang itu ora oleh. Falam tak. Mungkin maca Quran agak kaya aku kan. Semaan wae-wae baru. Mun nek hamame wae ning ngendi? Kabupaten Pendopo. Tapi wis makome ngono. Dadi apa? Cara ki apa ditelateni wae. Ditelateni wae. Ora asik. Iku nunjukno nek agama iku wae pangeran. Lah ning mbah mun sering dawuh, kowe ora usah mikir Islam. Islam urusane pangeran. Nek khidmah khidmah wae. Terus kula misale khidmah Quran, khidmah wae ora usah mikir untunge piye ora usah. Agamane pangeran kok pikir kowe. Wah, kalau saya ndak pidato nanti Islam gak siar. Ya mbah, ora. Kaya Islam wis gawat lho. Nek dene ora tampil kok Islam wis gawat. Darurat. Ketika Ahlul Badr menang, Allah ya gojlo. Falam taktuluhum walakinna Allah qata. Wa ma rumaita idh rumaita walakinna Allah. Terus Allah terus gojlo waliyul mukminina min hubalan. Tapi barokah perang Badar jo ngaku roh nek loyal tenan. Wong karuan meh mati kok gelem. Nak menangi apa ora? Ora mergo kowe gak. Mergo aku nurono malaikat. Tapi kita tetap tak biji capek. Wong karuan kalah kok mangkat. Akhirnya sahabat untuk nilai wong karuan kalah kok. Tugale ngene iki, wong karuan ra paham kok berangkat. Iku maksude ngono. Maksude ngono, kok apik. Ora paham kok. Lah kecuali, oh tapi nek sing iku kula ana. Iku perkara nek sing iku. Tapi ya luwe apik kulaan yang sing bener timbang ra kulaan gawe dhewe malah. Iki nak maca Quran niku Allah ngono. Allah ku ora tau cerita kemenangan kita sebagai aktor karena kita ini ngadepi awakmu itu. Mulane Kanjeng Nabi nak marahi kita a'udzubika min syarri ma amiltu. Dijal kakuam sing ora elek apa ya ben roh raimu. Kue seneng neng masjid, jumur kue neng omah rasa. Jadi albaiz ila hubbil masajid mergo budu zaujah. Masalah. Sekali mesra lali masjid. Terus kue sing bener iku ndi aja aku takok. Ayo. Seneng Ka'bah ya mergo payu. Sekali ra kepayon ya. Lah iya. Aku ben ora raimu bener contoh ya contoh. Sitok ae.
Ngopi. Mbek wedi ning omah kowe. Lah mlari hebate Senawawi ketika cerita sampean delok fa inna hisbawah umul ghalibun beliau ngendikan bil hujjah. Karena kita-kita sebagai aktor sapa sing ora kalah mbek awake ben ora raine. Ora nabi lho maksudnya bakas kita. Eh sapa sebenarnya? Sing jenis Cooper mau kumpul wong. Jak Sulzon juara. Juara. Sing kumpul-kumpul wong pegawane ngrasani. Pertama ngrasani wedok susi pilpres. Wah, anak iku ngene-ngene koyo pengamat. Ngalahno pengamat. Iya ngalahno pengamat. Ayo, nak cara bapak dhisik nyontokne. Santri ku poke loro. Angger sing dilem kancane takokno mboke. Angger sing dilem mboke takokno kancane. Santri. Ya, angger sing dilem kancane kan saya kula omong ngene takokno wong tuane. Wah, suara ku boros. Ngentekno dunya. Angger dilem ibuke, anakku wirid ngene ne takokno kancane. Medhit-medhite lho opo. Dadi intine ku wong bener ku angel. Iki lho saiki takono bojomu. Lho niki do ngaos teng kene. Walah go sakjane wae kene iki. Ngene iki lho akhire gedhong anak dhewe nyapu. Terus are biasane bapake. Ya clear ya, mulane maca surat iki jus pira? Pokoke jus 9 ya sing. Ya akhire Allah ngendikan wa tawaddu anna ghayra dhati syaukati takun. Tapi wa yuridu wa ayuhiqal haqqo bi kalimah. Allah ora ngendikan bikum lho Mas. Tapi Allah kepengin yuhiqul haqqo bikum tidak. Bi kalimati. Lah kalimatu wa hiya hujjatu wa hujjatu wa barahinu. Kalimatu wa itu adalah ilmu logika sing abadi ila yaumil qiyamah. Ngene kula setuju Imam Saroni wal ma'arif la tuslab. Lan ki ngaji wae saraimu ngene fase-fase penting ni subhanallah malaikat piye oleh ngaudit. Audit niku kasih. Cek delok majelis jalalan ku piye. Niku dibuka kalian tasbih. Ba'da niku mbakas Quran, ma'at tafsir. Wah, semalaikat semaduk-maduk tok. Baru ngoten do seneng Gusti. Seneng ngaji ilmune jenengan niku. Seneng. Mulai umat. Tapi ge mboten nami Gusti. Mengki tak omah yo. Omah. Sampai ninggal takian. Fa ayat namung kemenangna ingsun ay kawaina alladzina wong akeh amanu minat taifata ini alal ala aduhim ayat ta'ifa al-kafira fa'aswahu mengkodadi sopa Allah dina amanu zahirina menangkabe wali bina terkese menangkabe.